Bas, Apa saya? kok kowe sajake seneng banget iki ngapae, Bas? Aku dah. Heeh. Aku bahagia banget kok sayang. Lah nek apa kok bahagia iki? Lah kok ambek ndrosor-ndrosor ngono ki kepiye ta, Bas? Kowe iki omonge seneng kok ndrosor-ndrosor kaya wong anu. Kurang apa, Bas? Ya ben delosor ya ben. Aku yang delosor, aku yang gulung ya kuwi hak asasiku. Lah omonge seneng kok mandak arep gulung-gulung iki kepiye ta, Bas? Aku jane atiku seneng banget. Terus aku delosor terus mbolokke, aku tadi panas. Lah ngopo panas? Aku arep delosor, aku arep gulung, aku arep jengking, aku arep mirip urusaku sayang. Enggak pirasah mikir berat-berat. Tak kandhani sing jenenge akun Ari Wibowo. Akune Ari Wibowo, kowe rasah apa sewot-sewot karo aku, rasah julid-julid karo aku. Aku arep gawe konten. Aku arep pamer gajian, aku arep pamer apa jenenge kuwi kayaku, aku arep pamer penghasilanku kuwi hak aku dhewe. Saune-uneku. Lah kok kowe kok sewot banget jenenge Ari Wibowo kuwi. Akune Ari Wibowo kuwi lho ya talah. Kowe seneng ya ditonton, ora seneng rasah ditonton. Lah kok komen kaya ngono. Aku delosor. Tak kandhani. Wong urip nyambut gawe eneng apa enek pasang eneng surute, ana pasang ana surute ana mumbule. Dadi rasa sewot-sewot ngono kuwi. Wong rezeki ditakir Gusti Allah. Aku ya dhisik ya rekoso. Tak kandhani Ari Wibowo, aku nek Ari Wibowo, aku nek Ari Wibowo. Aku tak nek delosor. Ya men, aku arep delosor ya semen. Aku arep gulung ya semen. Aku arep apa jengking arep miring kuwi hak asasiku. Lah kok kowe sewot banget ta? Kowe mikir ana jenggotmu mbek cukan mbek kumismu kuwi. Ha cukuran, rambutmu gondrong, rekane nganggo apa? Kopiah kaya ngono ya ora mbok jungkate kok. Kowe sewot-sewot karo aku ta jenenge Ari Wibowo. Tak kandhani, terus aku pamer-pamer apa? Tak kandhani. Aku ora kaya liya-liyane ABCD. Duit dipamerke dijembeng-jembeng, ngerti ra? Dijembeng-jembeng. Omah disepil-sepilke, jero isine, mobil dudu ndeke disepil-sepilke, kendaraan anyar disepil-sepilke. Aku ora pernah akunku TikTok dari awal sampai saiki ora pernah aku pamer-pamer. Ya saune-uneku, aku gaji karyawan sedina 500.000, kuwi hak asasiku. Aku arep apa jenenge kuwi tuku sawah, arep tuku omah lantai 12 lantai 18 kuwi hak asasiku. Sing penting ora tak ketok-ketokke. Oh, aku iso tuku ngene. Wong jenenge konten kok kowe iki piye ta asine Ari Wibowo ki stres. Sing stres aku apa kowe tak kandhani Ari Wibowo. Kowe mikir uripmu dhewe, uripmu nggon kawan penak. Lah kok kowe mikir uripe make piye karepe piye sayang tak kandhani. Aku nek Ari Wibowo, ya men aku arep ndlosor ngene. Ngene ora masalah kok. Lah kok kowe sewot banget lho kaya ngono kuwi. Mikir uripmu dhewe, karuane bojomu mbok ingone mbok iso wis iso ngliwet apa lan ora kowe ngerti tak kandhani. Hain aku arep jengking arep miringe nek dolare sayang Ari Wibowo. Dadi kowe rasa mikir mak sego wiwit. Dadi kowe engko ndak anu marai apa tensi darah tinggi tak kandhani. Rezeki kuwi Gusti Allah sing nanging. Arep munggah, arep mudhun, arep nang dhuwur, arep nang pinggir, kuwi wis kersane Gusti Allah tak kandhani ya. Sing penting aku ora pamer-pamer. Aku dikonten ya sak karepku sing ngucap, sak karepku sing mangap. Wong aku konten di konten ora bayar. Konten tukang kontenku ora bayar, malah aku dibayar. Lah kok wis sewot mentok jenenge Ari Wibowo, Ari Wibowo, kowe rung tau mangan, rung tau anu tak krawuh sego aking kowe ya, Iki jenenge Ari Wibowo ki rung tau tak krawuh apa sego aking karo ya grasak ngene. Ngene iki. Sing jenenge akune Ari Wibowo, iku ya grasak nggo ngrawuh brengosmu, nggo ngrawuh jenggotmu tak kandhani. Ya gagrek apa? Lah iya ta, kok kaya ngono sewot banget lho ya. Aku delosor ya semen kok. Kok iso ngeloke yen ngomongan gede ngomongan ngene lha aku sing tak nggo gede apa aku mah padha mangane sego padha mangane timun padha mangane kacang kok
Sosok kok gede tak gede apa? Aku ora kaya liya-liyane A B C D E F G ngetok-ngetokke ngene iki orang pernah sayang lho. Dadi kowe arep ngomen, kowe arep ngomong jurite karo make, malah kowe tak samber nganggo apa uyah rasa kaya ula kae kloget langsung yuk ngono kan. Ari Wibowo ilingan mak omongane. Ari Wibowo, aku nek Ari Wibowo suatu saat aku ndrosor-ndrosor kowe tak kon jengking kowe, tak kon jengking kowe ya.